Al-Babul Ashrun dari Bapak Nabi Muhammad itu bisa dilakukan istighfar dalam bertilake utamane istighfar. Qala dawuh Allah Ta'ala wastaghfirullah innallaha kana ghafurur rahimah. Wastaghfir wa qadun ngapura sira Allah ing Gusti Allah. Innallaha temusune Allah iku kana ana sapa Allah niku ghafurun dan kang akeh oleh ngapurane rahiman tur akeh welasih. Qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala illadzina ikutu akeh itaku kang takwa sapa ladin indarabin dalam kersane pengiran ladin jannatun ta'ibus warqa tajri kang mili bintang biasa ing sore-sore jannat paparan haru pira-pira gunawan khalidina hale langgeng fiha ing dalam jannat wazwajun dan pira-pira bojo mutahharatun kang den suciaken waridwan lan karidan minallahi Allah. Wallahu ta'ala basirun dan mirsani bil ibadi lan Allah. Alladzina yung akeh yaquluna kang ngucap sapa ladi. Rabbana tuhuran kula. Innana tunusune kita iman amanna iman sapa kita. Faghfir mongko ngapura panjenengan lan dhateng kita dulu kana ing dosa kita. Wa kinalan mugi ngreksa panjenengan ing kita anda benar ing siksane neraka. As-sabina tu yukro kang dosa kabeh. Waswadikina yukro kang temen kabeh wal qanitina lan yukro kang ngabekti to manut kabeh. Wal munfiqina lan yukro kang infak kabeh. Wal mustaghfirina yukro kang njaluk ngapura kabeh bil ashar ing dalem yukro sahur. Besok kuwi cirine wong sing diparingi roh Allah ya kuwi swarga, sing swarga kuwi iso-iso milik gunawane lan sakjeke terus diparingi bojo sing suci-suci kabeh. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam niku hidayah iku dosa-dosa penyakit dawuh utawi ana tangga. Wadawahu bunubilan utawi tambane grogro dosa iku istighfar maca istighfar ayil mungkin mategese wong kang padha barengi kabeh utawa ngakoni kabeh ditaubati lawan tobat. Istighfar iki dibarengi karo rasa tobat atau lisane ngucap istighfar tapi ora dosa. Rawal ta'ala disawat dalam Imam Jalman Ali Sayyidina Ali bila sanatin lantan wasalam wa qalan sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu syai iku tebetu saben-saben suci khuliyatul utawi ana pepayas wa khuliyatul dunubi utawi pepayas dosa iku istighfar wa qalan sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam manut taisa istighfar namun jalur ngapura soman ghafara mongko ngapura sapa Allah iman wa in kana senajan ana sapa kufaron wong kang lumayu minazzafi saking saking barisane peperangan aisofil kita tegese barisan wa innal filoro mungkin sudah melayu min sofil kita lisai barisane perang biasa pilatan lo sebab ikulah mujawizu perkara kang menangaken bil firari marang laimo minal kabairi sentro dosa utawa lil firari marang wong kang mlayu minal kabairi sentro artine ngene Bapak wong yang belum jalur ngapura ning Allah mesti arep diparingi ngapura senajan dosane gedhe termasuk dosa gedhe apa mlayu saka peperangan saat berkandung musuh, sedang campur, malah melayu itu sonik gede tapi senajan ngono waton gelem jalur ngapura iki ngapura kala musuh nawi fil adhkar dalam kitab adhkar warawena lan kita fil sunan Nabi Daud di dalam sunan Nabi Daud waktu mudilan mantul mudi an Ibnu Mas'ud kala kita sobi Ibnu Mas'ud kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kita sampeyan orang terus man astagfirullah ing lafal astagfirullah
alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ghafirat mongko den ngampura apa dumugi dosane man wa in kana senajan ana sapa nungkot farot menawi sonan zafi sanging garisan serang kala niko sapa hakim ma hakim ada utai hadis wa hadisun hadis sahihun kan sahih Waqala lan diko sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asara ora tepi dosa sapa man wong istighfar kang njaluk ngamusaman wa in ada senajan hari soman fil yaum dalam sedina sabina kelawan 70 kapane marotan ambane amro tutai kang dentar bae wa tafsirun kadang latah itu ora jenengane batesi rawanya di sapa Daud wa kemudian atik Abi Bakar an Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq. Jadi wong ora teges nglakoni dosa waton gelem dheweke istighfar. Senajan bar istighfar baleni dosa meneh. Ngono kuwi kok sedina ane ambal ping 70 bar biasa. Napa mesti kuwi ora dianggep wong sing netepi dosa. Artinya ada keinginan untuk mareni senajan ro iso. Nah, lafal sabin, lafal 70 itu ora kok batas. Mesti nek punjul 70 yo ora masuk pelanggaran orang. Kuwi minangka dadi apa? Yo mukeh-keh wae. Senajan sedina iki boleh bali nang nglakoni dosa ben 100 misal. Waton isih gelem istighfar terus. Iki cara Nabi ora dianggep wong kang netepi dosa. Wa manam ta manane iku lak man kutai sapane wae kitab alamun metut bulane soman adal ba itu so istighfar lawan istighfar para isa mengkolang soman oleh kudu syirik anu kang tepi ada yang kasih wong senajan sesuk nglakoni dosa paton gelem istighfar tetep dianggep ora nglakoni dosa ora tepi kuwi mesti terus-menerus. Wa intakar ora senajan bola bali apa dapur minhu saking man. Kulo sing apik wong wong sing ora tau dosa. Wong ora tau dosa iku ora. Lah wong sing apik iki ya wong sing nalika kok dosa yo istighfar ya. Ajan kuwi yo bali neh. Sifat dasar manusia ora duwe sifat maksud, ora duwe sifat kersa. Logane iki wis citaan wis gawan saka kono lho Gusti Allah iki ngandani ya dosa istighfar. Yen anggere jodone kuwi wis mungkin anggere dosa gelem istighfar insyaallah ya pinangkula. Artine wong ora kena putus asa manusa oke sing mongso ora dinampura Gusti Allah niku. Waqala di kusuk Nabi sallallahu alaihi wasallam saya sama istighfar lamun jalu ngapusan baca dulu dalam sausi kula dosa iku wa faramu ngapura sapa Allah Gusti Allah lalu maring bahwa mongko te istighfar air istighfaru tegese wacan istighfar maula ketuwe dulu ayo dulu itu sing ketuwe dosane iku kafaratun dadi ifarat dosa. Maqala lan itu sapa nawi man fil adhkari dalam kitab adhkar. Rawainan cerita ageng kitab fi sahih Muslim ing dalam kitab sahih Muslim Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala itu sapa Abu Hurairah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waladhi tumida nafsi kang tewa Rasulullah dia di dalam kekuasaan Allah. Kalau lan itu demiku dipare lamun orang lakoni dosa ladaba mongko nyarep apa mana ngilangaken ladaba mongko nyarep ngilangi sapa Allah bikum lan sapa kabeh wala ja'an nyarep nekani sapa Allah bikum min kaum yudribuna kang utawa lakoni itu sapa kaum ya stafuna mongko jaluk ngapura sapa kaum Allah taala ing Allah taala ya furu mung ngapura sapa Allah lan maring kaum indah harus tutup apa Imam Nawawi. Jadi yo maksudnya antara maksiat karo ibadah pancen wis
apa istilahnya sunatullah. Jadi sunatullah ya banyak digawe Gusti Allah ning donya iki anane wong iki ana sing maksiat ana sing ibadah. Ini kan judulnya mesti itu mau ambil maksiat kok gelem istighfar ya bakal ibadah. Ini banyak gaweane Gusti Allah. Nek dibablaske cara ngomong tauhid apa ora iso misale Gusti Allah gawe wong sak dunya iki ora maksiat kabeh. Saking misale ini kan cara nganu malah ora serem to istilahnya. Cara Gusti Allah iki nek ana kawula sing lakoni maksiat teng jero ngapura malah luwih mati. Padahal ana suatu masyarakat blas ora sing lakoni dosa kabeh. Kan ora mungkin ono. Istighfar iki sesuatu sing penting. Wa qala lan disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kasura nalikane akeh ala ahadikum ngatasi sira salah siji sira kabeh apa dulu putus kaya terus monggo becik gula sapa ahad al-mafirata ing pangapura bil istighfar lawan maca istighfar wa filam dilan iku dem lafal sing liya min nuskhila kita bisa nusae to nyalini bila kita lafal idza kasura nalikane akeh apa dulu ahadikum apa dulu ahadikum tulisane salah siji sira kabeh kaya Alhamdulillah subhanahu bil istighfar lawan nyambut istighfar. Wa qala lan sepuhane Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak kasuratan kana apa dulu ku ahadikum salah siji dosane salah siji sira kabeh ya astaghfir monggo becik jero ngapura subhanallah Allah ing Gusti. Wa qala lan sepuhane Aisyah dari Aisyah radhiyallahu anha qala dikoli mari ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkun tilamun ana sira wedok menika al-mamti iku al-mamti nglakoni sira utawa nglakoni dosa sira bilambin lawan dosa suci fastaghfiri monggo nyuwun sira wadon Allah Gusti monggo nyuwun ngapura sira wadon Allah Gusti watu bilang tobat sira wadon ila Allah. Inna taubatan taubat minan dambi saing dosa iku anat betuni wal istighfar lan nyuwun ngapura wa kana nama sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kulo ketika semua Nabi fil istighfar ila istighfar Allahumma firli khati'ati Allah ifirli ngapura panjenengan datang kula khati'ati ing keluputan kula wajarilan budu kula wa istrofilan naluyan kula di amri dalam perkara kula wa malan ing barang angkang kang panjenengan iku alam luwih ngerti di lama mini panjenengan Allahumma Allah ikir bina kula panjenengan kula hazli ing guyon ingsun wajah ilan ing penemen-nemen ingsun wa khati ilan nukut ingsun wa amdilan nejoton jarak ingsun aku dari kau tersikap ini menggunakan hazli wajati lahiri pulang dari sana. Allahumma Allah infirli dengan pulang dengan datang pulang barang kodam kita harus diisi sampai sun. Kemarin barang akal kita harus ngakhirat sampai sun. Kemarin barang dosa maksudnya asal kita harus merahasia sampai sun. Kemarin barang akal kita harus dengan sampai sun. Wa malani barang anta kamu te panjenengan iku alam luwih pirsa bi lan mini kanimbang kula. Anta utai panjenengan iku anu kodimukan dat kambisi wa anta lan utai panjenengan dat kambisi. Wa anta utai panjenengan aku syai'in lan saben suci buka biru dat kang kuwasa. Ada yang kurang istighfar kanjeng Nabi mau pilih ya dalam kitab yang mungkin. Wa qala dikasih Nabi sallallahu alaihi wasallam istighfar ta istighfar ya kulo mangan apa istighfar al-muba ing dosa. Kama tak kulo kaya ora mangan apa anal geni al-haqaba ing kayu alia bisa kang garing. Wa qala dikasih Ghazali Imam Ghazali pilih dalam kitab ya. Qala dikasih Nabi sallallahu alaihi wasallam
Man utai sabani wong iku kala ngucap soman subhanaka dolam nafsi wa amil tusu an fafil. Subhanaka mau suci panjenengan dolam tu ngani ya kula nafsi lan awak dhewe kula. Wa amil tulan nglakoni kula sukan ing perkara Allah. Fafir monggo kula aturi ngapura tuan kula panjenengan tidak kula. Fa innahu monggo temen kelakuan kula kaya firu ora bisa ngapura kadulu bae ing pira-pira dosa ila antak jaba panjenengan. Wa fara mongko ngapura ghufira. Ghufira mongko den ngapura lalu teman apa dunubu pira-pira dosane man. Walau kana senajan ana apa dunubu ada di nampi kaya wilangane semua kok belum maca istighfar kuwi dosane kabeh ngapura senajan akeh kaya semut sak dunya. Waru yalan diceritake apa nafdhal istighfar. Mestine luwih utama-utama istighfar ku Allahumma anta rabbi. Allahumma wa anta panjenengan rabbi pengiran kula. Wa ana utai ingsun maaf juga Allah Tuhan Allah panjenengan kolak tani kita panjenengan kula. Wa ana utai ingsun iku ala tiga kasih janji panjenengan wa dikaran itu janji panjenengan mas tatoku kelawan sak kuasa ingsun. Aku juga nyuwun sapa datang panjenengan min syari masing kalane barang sonakku kang agawe sapa kula. Aku bae ingsun lan datang panjenengan bini mati atau mati panjenengan are ya atas kula. Wa bulan bali ingsun nafsi ngatasi awak kula bidan bi kelawan dosa kula. Apa dalam tubuh teman-teman aniaya kula nafsi awak dhewe kula. Wa taraf kula ngakoni kula bidan bi kelawan dosa kula. Kafir monggo kula aturi ngapura panjenengan dhateng kula nubi ing dosa kula ma rupane dosa padang tukang disiake ingsun minha saking dunubi pamalan barang akhir tukang wis ngakhirake kula fa innahu muslim kelakuan kula layak firu ora bisa ngapura andunu bae kula dosa jami'a ya sakabehane dunub sapa ilahan ta jaba panjenengan jenenge sayyidul istighfar. Ya, syukur dulu karena itu. Yang riwayat dia anak dari Allah mantarobi la ilaha illa anta lagi anak juga laktani wa anak juga wa juga mustafa wa amrika misyari masunatu aku laga nikmati alaiya wa aku alaihi nafsi bidam bi faqad dalam nafsi. Riwayat beliau kata-katanya masih begitu tapi intinya bodoh. Ini saya itu istighfar. Wa qala lan dikoso kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kasratul istighfar utawi akeh maca istighfar tajlibul rizki bisa narik rezeki. Masuk kalau istighfar sama narik rezeki. Rezeki yo apa wae. Kesehatan, ketentraman, duit, tuan apa wae peparing pengiran. Maka izin bahasa Allah Khalil Bangkalan ijazah apa-apa tuane wong menawa kabeh mikon maca istighfar. Yo kabeh keturutan. Yang dilantaran apa-apa maca istighfar. Waqat qala temen dawuh sapa Allah taala istaghfiru padha jaluk ngapura sira kabeh robbakum mengenang kabeh inna usne robbakum iku kana ana sapa robbakum iku ghafar dat kang akeh oleh ngapura yursilis sama necolake sapa Allah sama ing banyu udan alaikum ngatasi sira kabeh midhoron lawan terus wa yumditkum lan paring sapa Allah ing sira kabeh bi amwalin lan boro-boro wa banina lan boro anak wa yaj'alan dadake sapa Allah lakum duwe sira kabeh jannatin ing boro-boro kebonan yaj'alan dadake sapa Allah lakum duwe sira kabeh anhara ing boro-boro kenawan. Waru yalan dan cerita yang Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala sahabat Anas
Sami tu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hari dawuh sapa Nabi. Ida sholaitu nalikane salat sira kabeh asubha ing salat subuh faksiru mongko kakehne sira kabeh minal istighfar. Saking maca istighfar umpamane nek salat subuh sosok ape iki kanthi nganggo muka-muka maca istighfar. Kanjeng Nabi ngendika ngono kuwi fakulna limatur kita ya Rasulullah alimna. Mugi mulangi panjenengan ing kula saean ing suci-suci nastaghfiru kang njaluk ngapura kula Allah Taala bi lawan. Kula diulangi kanjeng Nabi lafale dos pundi supaya kula niku son istighfar ing kula. Kala nuli kosopan Nabi kulo padha ngucap sira kabeh Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaika min kulli dzambin. Allahumma inna kita ila nastaghfiruka nyuwun ngapura kita datang panjenengan wa natubu ila tobat kita ilaika datang min kulli dzambin sing saben-saben dosa. Alimnahu kang ngerti sapa kita ing dzambin aulam na'lamu utawa ora ngerti sapa ingsun ing dzambin filailin dalem muni awan awan. Pokoke kula njaluk ngapura Gusti dosa kula sing kula ngerti lan sing kula ora ngerti awan rumi padha wae. Aman mongko desa menika wado bala ngajek kaki soman alai ngatasi maca istighfar kuwi Allah menastaghfiru wa natubu ilaih. Fataha mongko buka sapa Allah lahu maring man baban ing lawang minal rizki sing iki. Wa balakolan munci sapa Allah nutup sapa sing man baban ing lawang min abwabil fakri sing pira-pira lawang fakir. Kadal kaya muhaddis Riyadhus Shalihin dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa qalan dikusun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru padha ngene sira kabeh minal istighfar sing istighfar. Ayat mungkin semua kang barani bitaubat lan tobat as-shalihati kang bener. Paman mongko te sameniku aksara kakeh kesoman minhu sang istighfar ayat istighfar sang istighfar cara mungkin dadekake sapa Allah Gusti lahu maring maning kuli wamin sing saben-saben susah wa hamin lan prihatin farajan ing bunga wa razaqolan arep paring rezeki sapa Allah amin aitu la yahtasib yang sekiranya ora ngerti sapa amin wajib jadi sing arah-arah layak turu layak turu kang kakek soman dibanding kang iman. Muka-muka beristighfar mesti harus dirubah pokok sing susah jadi bunga sing rupak jadi jembar dan harus diparingi rezeki sing rapi nyono mesti pikiran itu ora gambarke arep tekoni saka ndi ngono ngerti ana iki Gusti Allah dari dalam kadang seorang terpikirkan kalau manusia ini ikhtiar usualnya juga nanggung jalan ini tapi ternyata sendiri itu orang sekolah jalan sendiri luar biasa. Wafi riwayatin aliku sunusun riwayat Ahmad an Ibnu Abbas Ketua Imam Ahmad sekolah Ibnu Abbas man utai sama aksar lamun muka usaha minan istighfar saya istighfar ja'ala mengedati abis Allah sallallahu alaihi amin saya sampai susah kalau jadi bunga wa min kulli dhaikin lan sing saben perkara kang rupek makroja ing nggon metu tokat sembarang wa razaqolan paring rezeki ing man sapa Allah Gusti min haitsu la yahtasib sing sekirane ora nyono sapa Maqala Nawawi fil Adhkar kitab Adhkar Warwaina lan nyritake kita Sunan Abu Daud saking Sunan Abu Daud ing dalam kitab Sunan Abu Daud wa Ibnu Majah an Ibnu Abbas qala ndika sapa Ibnu Abbas qala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taisa menikulan zimalam netepi sapa man istighfar ja'ala mongko dadi abi sapa Allah Gusti Allah lahu maring maning kuli dhaikin yang saben-saben perkara rukuk makroja ing nggon metu tokat jenenge
Paminggu diamin lan sing saben kesusahan farajan ing kebunan. Warzaqulana rezekiani sapa Allah ing man min haitsu la yahtasib yang sekiranya ora nyono sapa man. Wa fi riwayatin lan iku wa fi riwayati Ahmad lan iku sebut dalam riwayat Imam Ahmad an Aisyah ta Sayyidah Aisyah. Ida ka surat nalikane akeh apa dunul abdi itu sane kawula. Lam yakun mongko ora ana kula kuwi abad. Minal amali sing amal apa mabara. Yukafiru kang lebur apa ing dunub ibtalahu mongko arep nyoba iman sapa Allah Gusti Allah bil huzni lawan susah. Yukafiru supaya arep lebur sapa Allah ing dunub mau anhu sangking man bihi lawan huzni. Bahwa hadis hasanun kanggo terus di riwayat bahwa dari Aisyah itu mendikake ana wong dosane akeh terus dheweke ora duwe ngamal sing kena nebusi dosane maneh. Engko biasane arep dicoba karo Allah dinaiki pirang-pirang kesusahan. Kesusahane mau minangka dienggo nebusi dosane gantes. Wong nalika dinaiki kesusahan bangsa husnul baik bahwa kesusahan itu meresiki pirang-pirang dosa. Wa fi riwayatin lan iku riwayat bilhammi utai lafal bilhammi. Iki cobane ora kok bil husni tapi bilhammi padha mana. Susah atau prihatin, atine sedih, maknanya hamilan husni mereka. Aidaka surat senangkane akeh apa dunubul insan dosane wong menungso al muslimi kang Islam nek ora Islam malah ora masuk itu. Kalau yakun mongko tumli ora ana ning kula kedhe insan minal amali saing ngamal aswaliyah bagus apa mabarah bukan firwa kang bisa lebur to nebusi apa maning dunub lifakti krono kesepema aulikillati utawa krono sidike ma ibtalahu mengko nyoba ing insan sapa Allah subhanahu bil husni lawan susah yukafuwa krono lebur sapa Allah ing dunub mau anhu saking man di Gusti Allah paling cukup